Wah, kakak kepuro moyadi. Opo adi Bathara Bayu? Ngene. Donge wong aku ora melu-melu perkara iki. Bareng aku ngerti lan padake kanane kayuan. Keterpenyu ana paribasan ora paring pergosaka. Pakartine para dewa. Mula kang sapa iku saiki menapa rasamu ae. Manuta kakang Empu Ramayadi. Sing nganti aku aturke ana ngesane bukul Bathara Guru. Mergo aku muga-muga ditampa kakang. Dadi aturku yen kuwi dianggep luput tak surake pangapura. Yen kowe kepeksa diparingi sapu dudu aku iku bakal yo pengenteng-enteng tumrape kakang Empu Ramayadi. Adi Bathara Bayu, opo kakang Purama? Lho ya arep piye wae? Rene lakon kang wis kebacut dadi kaya ngene tetepun kakang ora bisa minangkani apa ingkang dadi panyuwun Adi Bathara Bayu. Kakang Purama opo? Ojo nunggu kedruki Bathara Bayu. Ojo ngeman karo kowe mengko yen kowe taduke ana ngersane bukul Giripati. Tak suwunke pangapura. Aku ingkang nanggung marang kawidadane kakang Empu Ramayadi. Boyo aku dikapake aku ora bakal bisa nindakake kang bisa dadi penjalukmu, tak paksa sakarepmu.